Napa nggih kakek nyuwun? Mboten donga, Mbah nggih. Nen Nek Sabtu Darma mboten donga nggih. mboten diparingi donga kalih Gusti Allah. Namung diparingi sabda, namung sabda niku nggih sabda niku nggih penyuwunan ngoten mawon. Penyuwunan. Anu kakek nyuwun ngoten mawon kalih ngarsane ingkang monggo. Mulane ning nggone nambani tiyang niku kan asma 3 langsung yang mau suci nyuwun dumateng ngersani yang kuwasa sakit pun sea mugi-mugi pinaringan waras. Didemok wonten sebelah napa sing pikirane mriki cocok kalih niku kan didemek napa dadane napa terus waras. Sing damel waras Gusti Allah mboten tiyang warga Sabta Darma. Mriki kan nyuwun Nyuwunaken nggih. nggih nyuwunake. Ya sami mawon napa mawon. Mbah niki wonten sing tanglet babakan niku, Mbah. Setiap rumah warga Sabta Darma niku kan dipasangi 3 janur kalih belah ketupat niku, Mbah. Ha niku kan dawuhe Sri Gutama. Nggih. Tahun 50 gangsal nika ten ngene wonten ning Jawa Tengah nggih wonten ning ten Parangtritis. Nggih. Piyambake kan langsung srawung kalih Nyi Ratu. Nanti piyambake nggih secara ratut. Dadi piyambake dipun tunggoni warganipun piyambake ratut sampai dangu niku sampai cara garing nggone saking panas dasar panas anu garing ngene awake mengko cara dipepe garing mergo ngomong-omongan kalih Nyi Ratu Kidul. Niku kan nggih. Rasut niku kepanggih kalih Ratu Pantai Selatan. Nggih. Nah niku kan piyambake tanglet. Sing Bapak Sri Gutama niku nggih. Nggih, Sri Gutama niku tanglet. Ngene Sabta Darma iso dadi obore jagat. Oh iso Sri. Nek nyeluk nggih Sri Gutama nggih. Iso Sri, tapi mau kurban besok. Nah kurban piye? Besok yen Sabta Darma wis dadi obore jagat iku ana begebluk Mayangkara. Nah, begebluk Mayangkara dadi gering esuk mati sore, gering sore mati esuk ora kena ditambani. Kejaba nggone omahe Sabta Darma kena nggo ngili. Aja meneh kathik omahe Sabta Darma, dadahe wong Sabta Darma kena nggo ngili. Nanti wis ora ana dukun, ora ana dokter. Boten saged nanggulangi ngoten nggih. Nggih. Ngaten. Mboten niku, Pak. Terus meling wargamu kabeh besok wae janur kuning nyeblak telu lan karo kupat ngene Jawa. Kupat Jawa. Iku kanggo besok kanggo tetenger yen wis ana begebluk iku mergo begebluk iku sing nyerang iku tentara nggonku kabeh. Dadi kan kono ngerti yen wis iku berarti wong dulure dhewe kan ngaten. Dadi dulure dhewe dadi ora kena dileboni. Berarti 3 janur kalih belah ketupat niku didamel tetenger, Mbak. Nggih tetenger. Damel tetenger nek benjing. Nggih bidang nipun enten begebluk Mayangkara. Dadi niku kan selamat. Nggih. Nggih selamat. Mergo niku pasangane niku kan Parwatan Kala Bendu. Parwatan Kala Bendu. Nggih, dadi ora rawani tentara kidul rawani mlebu kena bebendu bendune ngalah. Mangke kan boten maklum. Nggih. Berarti niku Mbah nggih. Maknane 3 janur kalih belah ketupat niku.
Damel tolak-balik niku nggih. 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 Nah nggih soalnya kan kasing dereng ngertos niku. Bapak panuton Sri Gutama ngomong-ngomong karo Nyi Ratu Kidul. Nggih. Niku. Terus sedaya warga Saptadarma, tiap warga Saptadarma pasti enten ngene januring 3 lipat. Dadi kalih 4 kilo. Berarti mangke diuntapaken Mbak niku nggih. Nah, berarti mangke diuntapaken nggih pasukane Ratu Pantai Selatan niku. nggih Diuntap kemungkinan nggih. nggih. Nggih nek dawuhe kan ngoten. Tapi kan ngentosi titi mangsa. Nggih. Sedaya menika kan wonten titi mangsa. Dadi piyambake mlampah piyambak nek mboten Allah menika ingkang marengaken kan nggih mboten wantun. Kan ngoten. Nggih. Daya menika kan kantun Allah. Mriki nek pun niku geblok niku kan pun tiyang kan kantun arang-arang. Kantun arang-arang. Nah mboten kantun arang-arang dipundio kantun dadak tiyang sing warga Saptadarma niku sing mboten warga Saptadarma Libas nggih. dihabisi ya. Oh nggih, kesapu Bang nggih. Nah nggih. Digestapu. Berarti Mila- ganas mangke Bang nggih. Nggih. Mila ajaran Saptadarma menika sulit di Nah, nggih. Pandana nggih. Mboten angsal ajak-ajak karepe yen saged mlebet wong nyembah Gusti Allah kathik Ajak-ajak Bang nggih. kathik ajak-ajak. Lha apa ajak-ajak niku wonge Gusti Allah. Nek pengen sujud karo Gusti Allah ya sujudno. Tapi disujudno nek njaluk sujud. Ngoten lho ajaran Saptadarma mboten kok. Ngene ngaten. Nah kula nek purun ngomongi tiyang sak enake kan mlebet Saptadarma. Kathah sing mlebet Bang. Nggih, hal tiyang Upami tidak tak kula sadani tiyang mriki sing saged teman-teman iki. Melu sujud Saptadarma kuwi kan wis parase. Kan bermacam-macam kan saged. Ditempel politik. Nggih, damel kepolitikan tapi mboten asal. Nggih, mboten asal ngoten nggih. Nggih. Terus dawuhe Allah mboten asal. Aku ngeduna Saptadarma kanggo ambaku sing gelem nglakoni, sing ora gelem aja pesa. Ngoten nggih pesene Mbak nggih. Nggih. Dadi niku dadi mboten purun mesa. Dadi upama nambani ora rasa macem-macem. Ngoten. Nggih. Dadi nambani. Ora usah macem-macem sing napa-napa mboten. Sing penting waras sing marasake mboten warga Saptadarma kan sing marasake ingkang kuat ki apa. Nggih, ingkang Maha Kuasa. Nggih ta? Nggih. Mriki kala wau kan pun kula aturi asma 3 kula wau asma 3 langsung yang mau suci nyuwun dumateng yang mau kuwasa sakit pun sea mugi-mugi pinaringan waras demek apa ten mriki ampun wabot ketok abot dipun sentak waras. Insyaallah mangke kan waras ya Mbak betul. Nggih. Ngoten. Berarti mangke niku pagebluk ageng Bang nggih, Mayangkara. Nggih. Nek Saptadarma badhe dados apa jagat. Nggih. Mila kan warga Saptadarma nggih kanthi sabar mboten usah golek warga mboten usah. Mangke nek pun titi mangsa tiyang goleki Saptadarma, endi wong Saptadarma. Nanti goleki. Ora usah wong Saptadarma goleki wong. Kata sing goleki. Tapi dereng titi mangsa dereng. Nggih. Wonten titi mangsa nggih. Berarti mangke wonten sing goleki kiambak ngoten nggih. Nggih, ngaten. Ngapa nek wis pun geblek kan betul anu endi wong Saptadarma dijaluki tulung. Nggih. Satu sujud to pisan kan ngaten kan sujud. Mergi tentara kidul ini pun jajah kan
bedile mawon mboten muni digledhuk ngoten mun gone anu. Kados corona kala winane niku. Nggih, kan ngoten. Wabah. Nggih. Corona tasih kenging tambani mboten kenging pun digledhuk kan pun mboten kenging ditambani pun kena gledhukan. Nggih. Beleduk saking Segoro Kidul. Mila kan warga Sabtodarma kan iku aturi sujud tenang. Sedina sewengi kan diwenangaken setunggal sujudan kali ngambung kuwaos. Sedina sewengi Bang nggih. Nggih, kan penak lho, tapi lebih gone setunggal lebih utama. Mila kan kadang jam 7, jam 9, jam 11 niku dang nek enten tiyang ini kan patah ngene surat tiyang Malaysia ini loro wargane tapi ten Malaysia nyuwun dipun tambani keng mriki. Ya, lewat telepon Mbah niku. Lewat telepon. Mboten. Oh, nyuwun syarat. Sabtodarma kok ya mung liwat pelantaran sujud. Mboten sing niku sing nyuwun badhe diusadani. Wargane kan ten Murgung mriki. Murgung Jalak niki. Nggih. Niku kan mriki. Wargane sing mriko telepon wargane nek nyuwun di jalukaken syarat keng Jawa mriki ngoten. Nggih. Niki sinten sing nyarati panjenengan? Nggih. Sarasan niki nggih. Sarasan niki nggih. Nggih. Dereng ngertos dereng wonten mriki malih. Nggih. Wong nembe wingi. Oh, nembe wingi. Nggih, kula aja titik bengi. Nek nami Tarmisih. Tarmisih. Estri. Mbah mangke niku nek sampun dados obore jagat Sabtodarma niku. Berarti tiang Jawi niki lak wangsul malih ten gene Jawa, Mbah. Nggih wonten wangsul ten Jawa malih. Nah nggih, balik ten gene ajaran Jawa malih. Nggih ten Jawa malih nggih. Sujud nggone cara Jawi kados Sabtodarma ngoten niku. Nggih. Sakmene kan kepercayaan liya-liyane niku kan nggih bermacam-macam sujude. Nggih. Nah, terus utapane kan jarang diwedarno karo wong. Nggih. Sabtodarma kan wahyu kan nek njaluk wedaran kan diwedarno. Tapi nek intune kan mboten saged. Nggih, mboten Angsal. angsal. Berarti Kangge pribadi. Sabtodarma kan warga Sabtodarma kan mboten ngurusi masalah bah sujud bah ora ya urusane dhewe. Njaluk nggone pelajaran napa kan diparingi iki soalé wahyu. Betul-betul wahyu dadi wahyu saged nyejarake.